Patimu nang kene arep ngomong apa kowe? Sugeng Dalu. Sugeng Dalu juga. Mas Togop. Ya, Mas Soro Togop. itu Kida Bledek. Bledek. Tambahin dok tadi. Hah? Tambahin depannya dok jadi Endok bledek. bledek. Je, kok ke seso, ke susu ngunggah ke aku, kok ke susu men. Maksudnya engko di sini maksudnya susune siapa kok? Nek bahasa Indonesia tuh kok keburu banget gitu loh. Biasanya yo sindennya nyanyi dulu gitu kok ke susu men. Ya, memang saya itu sudah nggak sabar. Oh, Ya, kenapa? untuk kita bersama-sama munggah. Oh, kalau Jadi cara- sebelum kamu munggah saya sudah munggahin dulu. Oh, yang pemanasan situ ya. Iya, saya harus pemanasan dulu karena lawan yang saya hadapi itu sangat berat. Sip, kok berat aku? Iya berat, seorang Elisa itu udah aduh. Elelelelele. Sudah mendunia. Solo. Dunia. Oh, Jadi gemboten enggak yo. Luar biasa. Kula kalau ke Cilacap ya sering Iya. sudah koyo sedulur Sedulur. sedulur kentel. apa? Sedulur kok apa? Apa sih? Kentel. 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 Deleng. Sedulur kentel. Iya. Iya. Udah sharing sowan gitu. Jan Iya. iki yo matur sembah nuwun menika Iya. dipun ajak kalian Mbah Lurah, Iya. menika kalian Pak Haji, Ya, biasa. menika saged sowan wonten desa Guripan Kidel. Kidul. Kidul. Kidul, Pak. Kidul ya, kidul. Kuripan kidul. Oh, iya. Dadi melu kidel ah. Bahasa Jawa itu susah loh Mas Ya, Togo. susah sekali. Makanya itu saya salut sekali ke Mbak Elisa yang notabene orang luar Jawa tapi bisa berbahasa Jawa yang luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Matur Luar sembah biasa. nuwun. Asli kita ini kan baru di panggung ya bareng-bareng ya. Iya, kemarin Nembe kok meniko iya, baru kemarin ini. kok saya WA udah kayaknya 150 kali nggak dibalas itu gimana itu? Itu tayang Atau nggak percaya karena nggak ada profilnya dalam gundul gitu. Ada gambarnya nggak itu? Gak ada gambarnya. Nah, itu kalau- memang saya itu orangnya low profil saya. Oh, kalau This orang usah bahasa Inggris lah. pinter ya. Coba bahasa Inggris apa? Low? Low apa tadi? Lambulak lalen. Low profile. Low profil ya. Mau tuh nggak pakai profil itu jadi. Ya ora, kalau nggak ada profilnya kok tak kira arep ngoyak-oyak tagih hutang kok. Kan nggak mungkin saya itu nggak seperti itu. Nggih, Ya. tapi Jadi, akhirnya bisa sowan sini bisa alhamdulillah, berkolaborasi saya- bersama. Ya. Pripun nggih, sampun saged pepanggihan. Alhamdulillah. Kula remen derek tepang, geladi Si. wanu derek tepung. Si. Tepung tepang. Dari tepung terigu nggih. Nggih. Nggih, Si. nggih menika Mbak Elisa nama lengkap Elisa wujudane Elisa Orcarus Alaso. Alaso itu artinya apa itu? Elisa Orcarus Alaso. Elisa ki tegese ki bakoh. TG bening apa TG? Tegesnya TG. Kalau maksudnya TG di sini itu jangan. Apa? TG itu di sini jangan. Oh, TG itu. TG sayur, TG, Oh, TG bening, TG. sayur bening, kayak gitu. Oh gitu. Ya. Oh TG. Iya. TG apa sing kas ning kene? Hah? Kasnya sayur apa? Sayur asem, sayur bening. Oh, Ya. TG bening, TG TG asem. bening. Ya TG butek ya, apa bacane? Teges. Ya. Artinya apa? Elisa yo sing bakoh kuat gitu. Oh ya, berarti aku mau namai anakku Elisa karena anakku juga Elisa. Oh, bener. Sekarang ada di Surakarta, Solo. Namanya juga Elisa. Elisa. Ya Oh. cuman nggak ada atau usus apa itu namanya? Nggak. Nggak ada Usus. Itu namanya susah banget masalahnya. Oh, dudu Iya. usus, dudu Bu- dinosaurus. Oh iya. Orcarus. Kalau anak saya kan namanya Elisa Ujianti. Ujianti. Iya, Ujianti karena waktu itu saya banyak ujian. Oh, Yanti wedok ujian karena waktu itu bapaknya Iya, banyak ujian. Iya, waktu itu kan saya sedang ujian di universitas. Mana? Universitas terbuka. Oke, berarti asli dari Sulawesi. Seko toli-toli Pak Dalang. Oh, toli-toli ya. Nggih. Jadi
Kita santai aja ya Mbak Elisa Santai ya. kemauan. Aja, kita santai aja, Nggih. relax aja. Nggih, Ya walaupun relax. kita itu baru kenalan Kenalan. ya, baru kenalan, Kenalan. tapi kita anggap saja Mbak Elisa itu sedulur wadonku. Ya, Sedulur iya. ya, panjenengan sedulur Ya, sedulur, laki-laki. ya, sedulur kentel. Kentel, Iya. koncoplek, koncoplek. Iya, luar biasa. Nggih, Jadi, menika sowan kula Pak Lurah, Pak Bejo. Ya. Pak Bejo, Parmin. Ya Pak Bejo Parmin, sowan kula. Ada bos gamelan Mbak Elisa. Iya. Ada bos Kamto. Bos Kamto. Yang punya gamelan Kali Salak juga ada. Nggih. Ini hadir luar biasa. Nggih, Ini terima bos-bos kasih. kabeh sing hadir. Nggih, berkahi rawuh. Berkahi, rawuh. Derek nyanu nggih, apa sih? Memuji menika anggenipun wonten acara Ya. apitan napa niki? Sedekah bumi. Sedekah bumi, Ya. sedekah bumi, merti bumi. Ya. Mugi-mugi sedoyo Ya. pakai bahasa Jawa tapi pada paham nggak ya? Paham dong. Mau bahasa Linggis saja paham kok, Mbak. Oh ya. Sedoyo kula dongakaken pinaringan panjang yuswa, Amin. sehat, Amin. lumintu rezekinipun. Amin. Nggih, anak putu wayah cucu cicit paringi sukses Nggih, sedoyo. Mbah. Amin, Mbah. Nggih kan niku sik didongake. Pak Dalang didongaken apa ora Pak Dalang? Pak Dalang tak dongake dawa. Apa? Dawa panjangkane, Ya. dawa umure. Amin. Dawa tirakate. Amin. Dawa lelakone. Amin. Apa Apa? maning? Apane? Awane? Jerapahe? Apane sing dawa maning kan? Kok jerapahe? Aku bingung enek basa itu. Ya, Di ngapunten nggih menawi wonten Nggih. salah Boten koto-koto. apa-apa Mbak Elisa, Mbak Elisa itu luar Pleketot-pleketot biasa. anggenipun matur salah-salah matur Saya satu matur panggung maaf. bersama sinden kondangnya almarhum Kiseno Nugroho itu luar biasa. Seperti ketiban darus. Daru. Apa? Darus Ketiban sih daru. apa? Daru ketiban daru. Darus itu apa? Ketiban daru. Daru itu apa? Daru. Daru boy. Ya, keanugerahan. Oh, Iya. keanugerahan. Karena saya juga penggemar berat almarhum Kiseno Nugroho, makanya ada wayang ini. Iya, itu kayak Sukini ya. Iya, kayak Iya. Asukini. Asukini. Iya. Asu itu kan mboke kire. Nggih. Aku yo sinau itu Iya. kalau binatang-binatang yo ono jenenge dhewe asu mboke kire. Iya. Nek mboke itu gajah itu dhewe juga ada anak gajah bleduk. Bleduk. Ah. Bleduk. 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 Bleduk, ya. Anak jaran tuh ada juga belo. Belo. Ya, anak pitik ya kutu-kutu. Terus? Anak lutung ya kowe. Ya, terus. Anak apa Miki? Anak lutung. Anak lutung apa? Kowe. Aku tuh tak baca satu-satu tak hafalin. Masa itu. kowe ini tengah maring aku? Tenan bener buka neng Google nek ra percaya. Berarti aku- Anak lutung kowe. Lah iya berarti nek aku anak lutung berarti kowe Kowe anak lutung. kesangel pokoknya. Angel wong ngatasi sinden sing wis internasional ki Loh, angel. ngaten niku harus diuri-uri kalau Iya. enggak nanti lupa anak-anak enggak tahu Iya, penting itu istilah-istilah. bahasanya kembang jambu apa, Ya. kembang pelem apa ya. Ya, Iya. itu ya onone ning Jawa, nek Makanya lain kadang- ya biasa. Padi ya padi. Di sini Iya. beda-beda. Ah. Ada padi, Iya. ada gabah menir. Menir. Macem-macem namanya. Niku, Nggih, nggih. Mbak Elisa, Cak, malam nggih, hari ini dawuh. juga komunitas-komunitas penggemar wayang kulit banyak sekali ada. Nggih, matur Bawurawa nuwun. Bendungan, komunitas Balcim, ada komunitas Banci. Bima Maneges. Oh, bansi. Balcim. Balcim aku Kudu pengen ban- bodek kali di sini ya. Badek. Bodek. Oh, bodek. Tadi nggak denger karena kan ini apa ruangan ya. Iya, Yo, jadi ngono, ada Kak. berbenturan Betul, gitu ya. Saya betul. sendiri juga gitu berbenturan tadi. Biasalah Bisa. jenenge we bledek ya kan. Iya. Jadi gampang terbentur kamu bledek aku. Bisa dibaca. Kula napa panjenengan yang boco? Menapa? Kula Kula sing napa? maos. Jenengan Nggih, oh, nggih. boco. Nggih, siap. Nggih. Oke, Mbak Papa. Grup Pedang Biru.
Nggih. Pedang Nggih, biru. sama Pak Kadus Pajeng. Ya. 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 Ini Pak Kadus Pajeng itu kadus di sini yang tadi ngeruat. Oh, yang ngeruat. Tadi ruatan itu. Oh, nggih. Iya, rambutnya sangar banget sampai ke sini. Oh, nggih. Ya. Siap. Ini ngersakaken grojogan Banyuwangi. Nggih, Kaping kira- kalikipun podang kuning harus Mbak Elisa. Nih saya nggak mengada-ada loh. Ini harus Mbak Elisa. Masa sih? Ya. Ono tulisan harus. Ya, harus itu ada harus Mbak Elisa. Haus. Oh iya, harus Ya. Elisa. Terus ya. ini ada Katur Mas Dalang minta lagu Bowo Merica Kecut langsung selendang kuning. Oke. Terus Gubuk Asmoro Mbak Pat musik kampuh harus Elisa. Masa ini kok sopo-sopo ditulis Ini sambungannya ini masalahnya dari Oh, sini. beda, iku biru, iki Ya ireng. enggak, memang di Pink. sini adatnya begitu, tulisannya biru sama hitam tuh sama satu rombongan. Oh, kok sak rombongan. Walaupun di situ di hitam nggak ada tulisannya harus Elisa, tapi kan satu Enggak. rombongan di sini. Oh gitu. Ya. Ora gawe-gawe ora padalang. Enggak, ini kan sini satu rombongan, ini jilid ini ireng jilid. dewe biru Ya, dewe. enggak, ini ya. jilid 1, ini jilid 2. Kayak gini loh. Oh, diklip. Oke. Ya wes Nih, lah. tolong dibocok. Ya. Yang satu lagi opo? Yang satu lagi sebetulnya sama ini. Dari Pak Kadus juga. Ini satu rombongan ini. Minta lagu Belang Kalung, Grojogan Banyuwangi. Oh, sak rombongan Satu rombongan lagi. ini. Ini udah melanglang buana dari dunia nyata sama alam gaib. Udah. Kok nunut? Kudune dewe-dewe iki ya. Ya, ini dikasih satu-satu nggih Pak Dalang. Satu-satu. Engkang pun di rumien. Ya di bawah ini merica kecutrin mboten napa-napa. Oh, merica keju. Merica Aku kecut. belum bisa. Ah, belum bisa? Ya. Nanti saya marahin. Oh ya Merica kecut belum hafal banget. Yang hafal saja, Podang nggak apa-apa, yang kuning hafal. dulu aja ya, Oh, iya. sama Mbak Gerajakan Banyuwangi Ya, tadi sesuai podang perintah kuning. yang awal dulu deh. Di bawah ini dulu berarti. Apa? Bawah. Ini kok apa ya apa Wiwitannya yang buat gubuk. Oh iya gubuk. Iya. Ya. Sisi deman. Oh sisi deman Ya. iya sisi deman. Nadyan wujud temo. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Elok yo, kathah banget menika ingkang rawuh. Ya karena cinta sekali sama Mbak Elisa di Boten sini. menika- Mulanya penontonnya itu membladuk. Membludak, Oh iya membludak. membludak tumplek-blek saoke wong menungso. Masana tumplek black. Ya. Akawetalini prang Ini seniman-seniman konco-konco dalang nggih sami rawuh Mbak Elisa. Oh, Itu nggih. ada dalang Sowan Wahyu kula. Eko Saputra Nggih. niku nggih termasuk murid kinasih Kang Masku Mas Eko Suwaryo Oh, nggih. Dados dalu niki nderek jenengan niku Mas Eko kali kula niku 11 12 dari wajah mirip. Nggih mung blangkone kadang beda, Mbak. Ya, ya, ya. Ya rada beda lah, kono rada putih, iki rada ireng. Aku jujur wonge. Ya ora apa-apa, jujur kacang ijo ora masalah. Bubur. Oh iya. Alus manis neng sam make. Yakin Mbak Elisa, saya itu tidak menyangka. Enggak Seorang Mbak Elisa yang notabene itu apa ya bukan orang Jawa tapi setelah nembang Jawa itu Jawanya kental sekali. Tepuk tangan sekali lagi untuk Mbak Elisa luar biasa. Sampun lama sekolahe, dados yo dadi kentel kula. Berapa tahun, Mbak? Berapa tahun? Udah belajar dari- mulai belajar di kesenian Jawa itu berapa? Kalih hewu sedoso siji. Oh, luar biasa. Kalewu 2011. oh kalewu Kalih hewu sedoso siji kalewu setunggal. 11. Sedoso setunggal. Basa kromo. Kromo ya. Ya wis karep-karepmu lah, wis ora apa-apa. Wasawenggan Luar biasa.
goleki si podang jenar ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo dawae napa Mbak? Niku wau manuk sleret ireng. Apa? Manuk sing serete ireng, serete ireng. Itu manuk podang kuning. Podang kuning. Inje. Ya. Tantos sorak keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti Sawak live streaming tambah manise tinggal mandiri yen kelakon nyanding slirane Mbak Elisa Dalen dawuh Mas Togo pikantuk salam saking Gareng Bravo. Oh nggih, salam balik katur Mas Gareng Bravo. Nggih, wonten salam malih mboten? Nggih, mangke kula cek dirin. Nggih. Wes, sekarang tuh dalang yo nganu yo gleleng tenan yo. Karo mayang ro ndelok HP, mantau live streaming. Nggih, kadang kula nggih nyandi kompor barang mungkin si Sambi yo. Si Sambi. Bakal atiku kegiwang liyan Mas Harno live streaming si podangan dulur ati keberangkat ora mendung atiku sengsaya Sangkani sun pikat ulur
Yoyo pelanggang paling kangen. Mas Wamiarto derek streaming matur nuwun. Sing rasaya Berasi matur suwun asih sarungi konce dhewe balik Bos Agus Terang Rapat Juweni Asrat Hanto ini namanya Babeh Rasi Mbak ya, Elisa Babeh ini udah Rasi. pernah nanggap saya okay. penggemar setia Balsim apa? Sehat selalu Babeh Rasi luar biasa salim dulu dah nah salaman tok bisa denger lumrah-lumrah ngene sesalaman 200 ping 10 ya 2000 iya luar biasa ya matur simpan nuwun menika sampun katuraken matur nuwun Mbak Elisa ini masih ada lagi Grojogan Banyuwangi ya. Mangke setelah Grojogan Banyuwangi Bapak Kades siap Rama Bejo badhe berkahi minggah panggung. Siap. Berarti setunggal lagu malih Pak Kades dulu ya. ki nembangnya luar Jos ya. Jos Bapak Bejo. Kondane sing anu kae obat tolak angin. Menika ngangge bawa mboten napa lajeng? Ya mainnya yang nganggo bawa. Oh ya Mbak Elisa, ini juga kita mengucapkan selamat ulang tahun kepada Mas Gareng Bravo. Ulang tahun yang ke-54. Semoga Mas Gareng Bravo panjang umur, murah rezeki, sukses selalu. Mas Gareng Bravo kon munggah panggung jane, Mbak. Kon munggah panggung. Mas Gareng Bravo kan. Ayo kon berkah ngene. Kaping 50 doso, ayo. Yo, diiringi waru doyong. Iya. Ayo. Monggo Mas Gareng Bravo. Mas, mriki Mas Gareng. Berkahi dong. Berkahi mriki Mas Gareng. Wah, jan men tambah gayeng men tambah luar biasa. Ya. Selamat ulang tahun yang ke-54 untuk Gareng Bravo. Semoga sukses selalu. Lawakannya tambah laris. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat Ulang tahun. bahagia sejahtera. Semoga panjang umur. Luar biasa. Enggak melu nangis. Ya. Yuk semuanya sinden. Wes tua ulang tahun ngisini. Wes tua ulang tahun ngisini. Wis tua ulang tahun ngisi
ngising-ngising. Kok dingin ki Mbak Elisa? Aku mandan budek ngisi-ngisingi apa Ngising-ngising. Oh, tak kira ngisi-ngisi. Nika Pak Kareng. Wah, luar biasa. Matur suwun Mas Togog Sarawita sampun paring ucapan dumateng Nggih, Bunda. iya. Niki jan nembe nyong ulang tahun dinyanyikaken Iya. kaya piye. Pripun rasane? Rasane bunga apa maneh Rasane iki bunga. Mbak Elisa melu nembang. Nah, iya. Angger nang kana-kana ora kaya kuwe. Apa iya? Kule nembang mesti kae bedes turu. Kae bedes turu. Happy birthday to you. Angger anak-anak kan happy birthday. Mangkene? Angger neng nyong ora nyanyi-nyanyine nggo nyong ora ya kuwe genah. Apa? Ayo niki kae bedes turu. Bedes. Ngerti bedes, Mbok? Enggak. Oh, iya. Bedes apa? Bedes. Bedes kuwi anu gagah. Oh, iya apik no. Iya. Cocok. Iya, Angga, Pak. Elisa ngertine bumdes. Iya. Nggih. Bedes ngerti. Ingkang Mbakku matur nuwun Mas. Nggih, Niki gandeng sing dipun ajeng-ajeng Mbak Elisa Iya. sampun wonten mriki mangga katerasaken mawon. Nggih. Nggih matur nembah Sing nuwun penting wis sepeda tetepi malih. munggah lah Iya, ya. iya, Kula iya. wong dipun ajeng-ajeng, tapi Iya. panjenengan kan ulang tahun. Tadi duwe pangajeng-ajeng. Iya. Pangajeng-ajenge apa? Wah, nek nggonku kon ngajeng-ajeng sering pun kula gaweane. Kula nggih ngajeng-ajeng nggih pun gak lesuk niku pun mesti. Maksudnya doa harapane. Nggih nggih Oh, harapane wis sing 50 penting tahun. sehat mawon lah nggih. Sehat. Kados Mbak Elisa nggih moga-moga tetep sehat, Amin. tetep laris. Amin Pak tur Gareng tetep juga. ya ayu iku. Oh. Beda karo kae nek kae kan ayu jati, ayu apa bae kae nggih. Kayu dah. Doa terbaik untuk Pak Bravo. Nggih, nggih, matur nembah nuwun. Monggo Mbak Elisa Pak katerasaken. Nggih, Pak Gareng. Lanjut Mbak Elisa Grojogan Banyuwangi. Mangga tantas. Langsung nopo ngangge. Oh iya dibawane dingin men Erek. bayang dibawane. Pinten, Pak? Luar biasa. Sebelas rolas suaranya karo bojoku pokoknya. Bojone nggih ngaten iki Niku, sasinden nggih. nggih. Oh nderek Bu nggih. Ampun cemburu nggih. Ora. Boten Itu toh. sudah jembar. Kok jembar? Maksudnya hatinya Jembar. itu udah seluas samudera. Oh, udah Raya biasa ya. Indonesia merdeka. Kudu sabar nek punya jadi Iya. bojonya dalang Iya, itu. kudu sabar. Jejeri sinden ayu-ayu sakmene Iya. oke ya toh. Iya. Ra Tapi mungkin ora walaupun di Mbak WA. Elisa cantik kan tetap saya istriku yang cantik. Yang paling cantik Iya. malah temenena. Tenane. Iya temenan. Ra percaya aku. Temenan. Suarane gendeng beliau biangan nyeram biai nusan tara Siap. pianyu wengi Paling seneng nyong cengkoknya nang kene Mbak Elisa. Paling seneng. Wetan segara Luar biasa, tepuk tangan yang meriah. lor lan kitya lalas angkat
Nuswan ora Iya. Pelambyangan Kemelarang taman sari Nuswantara pelambyangan Kemelarang taman sari Nuswantara pelambyangan susah senenge wis tak ojo takon wis berang-berang jaman turun tamurun ya wis lakon ake prahala tak pengani rawake wiruyara ake suge apa ake dompet mari Masuk. Niku salang ruwate niku balik. Mas Boing, rombongan Mas Boing. Kerajaan Banyuwangi Dodo saking maos. Ayo bengi sing tau sepi Partio, parti. Longgoh ring pasir-pasiran Ya. sempur-sempur ya
Elisa, tepuk tangan untuk Mbak Elisa bersama penari latarnya Ki Dalang Pajeng. Oh nggih, menika. Matur nuwun nggih. Niku dalang ruwate niku, Mbak. Oh, menika padalang. Nggih, padalang. Oh, mboten kanyono-nyono nggih. Nek sekruat gondrong, mangken kempun cukup dadi. Gondronge nggon sebelah pundi? Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kebetulan kalau saking Solo, Oh, ketemu anak wedok. Oh, nggih. Wah, luar biasa. Nduk. Nggih, dawuh Bapak. Berarti saking Solone pundi, Mas? Solonipun Boyolali. Oh, Boyolali. Boyolali. Oke. Kalau waune tukang beto kendange Pak Seno. Oh, nggih. Wah, Ya Allah, Jeh, saking harunya Ya Allah, Pak. terharu. Jeh, jenengan nangis Pak Seno ninggal. jeh, jeh. Nggih, dawuh menika saking ini ya ketemu euforia panjenengan Jenengan pengen dibesarke Pak Seno Nggih, Nduk Cahayu. leres. Kelingan mboten? Nggih, Pak kemutan. Seno dididik dari nol jenengan. luar biasa. Luar biasa padahal. Kula kenal saya istri. Nggih. Tepuk tangan Matur buat nuwun. Elisa. Matur nuwun. Kebetulan kula kepanggih teng mriki, kula Nggih. terharu dengan anak saya. Nggih, Ini didikan Pak Seno Nugroho. nggih leres. Nggih. Kula matur nuwun sangat. Kula sepurane tak duit kali jenengan. Siap, lagu menapa Tak ingkang nyoba jambu alas. Oh, jabu Oh, alas. nggih. Nggih. Sepurane gini iki ikut belajar. Suwe mboten nyanyi. Oh, nggih. Kula teng Rawalo saniki, Pak. Kebetulan kepethuk anak wedok. Pas ketemu ya. Nggih. Nggih. Panjang yuswa sehat. Panjang umur. Nggih. Pancen ya ketemu sedulur ki Ya rasane. Allah, kula mbrebes mili. Aku ya nek pinanggi karo piyayi-piyayi wetan ki dadi Kelingan- malih Karang Pandan. kelingan bapak kula Seno Swatene. Nugroho ya Allah Nggih. Gusti. Luar biasa. Kados, Mbak Elisa ki wah didikane Ki Seno Nugroho. Nggih. Nggih, Mbah Mantep. Kula nangis seminggu, kula nangis Asik. seminggu. Saestu. Kula tukang bawa kendange. Ah nggih napa malih kula penggemar setiane. Wah, jan kula wis mangan ora doyan. Ayo Pak Siwan kula aturi mriki. Niki kanca kenthel saking kantor kula. Monggo mriki. Mriki Pak Siwan. Nggih, monggo. Kenal sekalian. adik kula. Kula tak kenal ke adik kula. Nggih. Pak Siwan Nggih. Ah, luar biasa. Jambu alas. aduh. Jambu alas. Jambu alas Ada gula, ada semut, turun rondo, kowe aja Yang kula tidak dikawini Sumpah wis janji bareng sehidup bareng-bareng dilakoni manis rasane Nadano tiwa tantene rada sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasane yen aku ora melu duwe semoga sukses selalu. Amin. Walas kulite itu sing dikakan wis duwe bojo ada gula ada semut turun rondone wis pantir
Piranti kawin nekat ning ati ora bakal urung ganti. Asik. Sumpah, sumpah, sumpah wis janji barang sehidup semati sehilang sehidup bareng-bareng dilakoni. Nelongso Matur suwun. Terima kasih banyak ya. Bapak luar biasa. Sehat selalu Amin gitu Pak, ya. doa panjenengan sama. Panjang juga. umur, Matur jobnya suwun. banyak, Amin. selalu rendah hati. Ya, terima kasih banyak Pak. Sehat selalu. Lalu Bapak terima kasih sekali, luar biasa. Nggih. Nggih, seniki kantun ramane kan mingga panggung Mbak Elisa. Nggih. Yuk disepot main keton gayeng. Yuk. Dene ora pada surak. Nah. Mbak, Dawuh Pak Bejo. sugeng mendalu. Sugeng dalu. Cawu. Aja bejo, bejo. Bejo. Kan aku melu Jogja. Oh ya, Bejo. Kok mbok kelalen bojo. Iya, kalau itu aku belum punya. Kok Ih, iya kamu ketone kok kaya nu mandan stres kayane lho. kepripun? Dilempit nang Elisa. Aja pada meneng bae. Nggih. Kowe kan kon nutuki karo senggak-senggak. Penayagane kula niku alim-alim. Mas. Ya kayane. Kowe, Mbak. Iya. Ya. Pada Alim-alim terpengaruh. unlimit Ya. banget. Mbak Eli, Elisa. Elisa. Bejo. Nah, ibune kae kan Venenjen Rika. Oi, Rika. Tekan ngendi tertutup. Rika. Nah Fans. cuman Rika Pasaraya. seneng ngetutna karo Kiseno. Ngetutna. Iya, Ya. almarhum. Ya. Sering tekan Kebumen, tekan Tekan Jogja. Kebumen. Ya. Ibu Lurah. Ibu Lurah kok menawi mau ikut naik kanggo atau kula yang nanti turun ya. Oh, ora usah ya. Ibu penting salam sehat, ya, Bu. ya. Oh, nggih, Ibu. Nggih. Tuh sama anaknya. Nggih, sehat ya, Bertiga Bu. cari di mana ada Elisa. Ana wong Sulawesi kok pinter dadi sinden. Ya. Oh, iya. Uri-uri budayane wong Jawa. Dari Siap. wong Jawa Biasa. apa wong Sunda apa wong ndi? Asline. Seko toli-toli. Hah? Enggak. Sekali lagi, pisan maning. Seko toli-toli. Seko Toli-toli. Toli-toli sindi. Toli-toli niku wonten Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Inggih. Oh ya, nah karena orang jenengane Bejo, anane Bejo Iya, kana bejo. Bejo. Melasi temen nang Cilacap kepanasan apa nggak orang sing gawa tisu. dah. Iki aku gak nganu
aja pakai kertas iso kepet-kepet. Nih, ajak we ya, gemelas. Oh, aduh. Loh. Aduh. Ceh, Pak Lurah. Enak we. Gue yang gerenyong sing kaya gue, aduh sembelah nyong kaya. Oh, Ceh. ya, satpam Amerika, orang kayak satpam. Aduh. Luar. Sida dibleduk kaya. Dalangnya cemburu pingin. Dalangnya pingin. Oh, Orang banyak. Ae. Nyong hari kepengen saya anu apa ya? Nek. Ya, le ya Pak dubrah. Pak Dalang itu ngelus debok aja lah. Ya tenang bae. Wis tenang bae. karena getek, kan karena Apa, depok wis. bae ya. Ya, udah kuwi dilap debok del. Iya, dilap senang debok. bae ceklap. Ya. Iya. Bejone dari Pak Lurah yo. Iya. Sekarang yo bejo, dadi yo bejo. Jarku gagah nyong kok sing ngelapi tisu kono. Ini wonten mriki Pak, niki wonten Pak. Alah. Aduh. Us. Togok cemburu, togok. Oke. Goncang Mbak ganjing. Elisa. Ya dawuh Pak Lurah. Ya, miki aku ketone urung nyapa-nyapa Rika Ya. karo masyarakat. Nggih nyapa rumiyin. Ya, mangga disapa nang Rika. Wong nyong wis nemen pribumi mau wis ngomong. Kula Elisa dudu Rika. Hah? Kula Elisa, Pak. Ku budek ya. Budek. Oh, budek. Nggih, kula. Budek Elisa. Jogja. Bu gudek. Matur nuwun. Matur nuwun sedaya Masyarakat lah. masyarakat wonten Kuripan Kidul sedaya sampun manggelar menika ringgit wacucul. Dadosipun menika saged nguri-uri kabudayan terus sisan apa namanya tirakat bersama. Mbak Elisa. Tirakat sareng-sareng Ya. menika kangge kasarasen sedaya. Ramai. Mugi-mugi Bregot, pinembena bregot. saking suker-saker. Mbak Elisa kan termasuk di samping sinden yang top juga dalang. Iya. Ya, aku kepengen krungu sulukannya Mbak Elisa. Ya, suluk budalan Mbak Elisa. Tepuk tangan dulu yang meriah. Jalukan kang masyarakat. Masyarakat. Kudu aku. Oh, saking Kudu masyarakat. dituruti. Kudu iki dituru. dalange sing pengin. Dalange sing pengin. Enggak diadang ula. Oh iya. Jadi Pak Dalang itu kepengen sulukmu. Ya, Oh iya. budalan. Suluk. Ya. Suluk. Suluk budalan. Ya suluk budalan apa? Yang kat sang prawara kuswa. Selendro aja Pak. Selendro saja. Coba moji nemro. Nemro moji. Nembelek. Diangkat sang prawara kuswa. Tepuk tangan luar biasa. Manggagat tari suaraning teteku marah war pangri engtu rongga bende peri munyo sauran mangungko prajekno humangkat ing prang gambira tiasing prajurit sampun. Kokot wah. Mbak Elisa, Oke. ya Mbak Elisa kan dalang bisa suluk ya. Oke. Saya walaupun dalang Banyumas saja juga penggemar berat almarhum Seno, almarhum Ki Mantep. Saya bisa menirukan Mbah Mantep. Ya, Pak Seno bisa. Pak Seno bisa. Coba. Siritenon langening pasewakan. Wow, cas terus. Kalau Pak Mantep, kandane kang sekar gadung. Wow. Nah, udah situ aja. Panom Suroto. Wis lah. Jok kabeh dalang larang iki sapa-sapa iso. Iya, serba bisa.
serba bisa. Dawuh Pak Lurah. Ya. Tadi suluk udah. Ya. Nggih, Pak Lurah wonten pangandikan untuk masyarakat napa mboten? Masyarakat kamu. Nggih. Matur nuwun Mbak Elisa wis tekan kene diarep-arep mau kaya ngarep-arep besan. Iya. Tidak. Pak Lurah yang ngerora sida ngelembuni. Nah, ngelembuni duwe utang. Ngelembuni itu apa? Bohong. Oh ya. Ngelembuni. Ya. Soalnya saya juga tadi mandan was-was, karena dari kemarin saya WA WA nggak dibalas-balas. WA-mu belum mlebu WA-ku. Masa saya kan sudah celentang dua. Belum Saya dilebokno. telepon berderong. Mbak Elisa, Nggih. miki sekan Jogja mari ngene mampir nang gubuk ora? Mampir nang gubuk. Iya. Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Iya. Cocok. Nang gubuk Asmoro. Kadang aku nyambung setitik tapi ki memang cerdas ki bocah. Cerdas. Bocah Sulawesi Nah. ngomong Jawa langsung nyandak. Mampir gubuk berarti ki lagune njaluk Gubuk Asmara. Asmoro. Sing marek kena cerdas iki saya tahu ramane. Mangan keong. Sing marek kena cerdas ki merga dibayar larang. Iya. Kayak ngerti ya. Ngerti loh. Nggih, gubuk Asmoro kalian Mbak Lurah nggih, duet nggih. Duet. Ya, wis. Ngangge bawa mboten. Bawane sik niku nyingkur Allah. nyingkur. Niku. Mengko mangsara tekerjani kok. Ngerti. Mengko mangsa ora. Lawan tembangnya kayak gue ya kalah sebelum bertanding. Nyingkar Minggu. nyingkur. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Luar biasa. Menika Jenenge bawanipun mingkar-mingkar. nyingkar nyingkur. Nyingkar-nyingkur Mbak Elisa. Nggih. Tegese iki ngene. Nah, nggih. Nih Nggih mari kena sing dredeg turuti sing. penmu nih men tekan kene enggal-enggal sing sehat kowe tak ider-ider namaning. Ya, ngebet abot karo masyarakat, Mbok. Ya, wis pokoke semangat. Sehat, Bu. Sehat. Sehat, Bu. Semangat. Setelah ini sehat pokoknya beregas waras. Semangat. Wiwitane nyingkar nyingkur. Cengkoknya itu gini loh. Pokoknya kayak sing mikir uget-uget. Iya. Lingsem yen keh mutan lelampahan kangka ki aku kan cokan kae ndeleng cekok kenjen Rika. Coba sing carry dhewe. Iya. Tresno tulus nadyan iku bukas moro. Mata palrajos. Aja dikemeroki kaya darah. Kayak darah ya. Oh biasanya pelatihan Aja malam ngomong Kamis, kaya ya. gue latihan malam kemis nang kene wong ndak ngelatih kowe. Pelatihan wonten pundi Pak Lurah? Itu ada wayang ada. Oh nggih wonten Iya. mriki ya. Ini padahal. Jos. Yen liwat aku kepingin bukae yen tak golere gampang Bisa
Sair. Wiwit biyen lupaku saiki ayo Kupu kae kepatrita wayang wengi nganti gagal Rino Angonane nantong. ora nyono aku ora ngiro Pak Lurah saged tembangan kanthi sae sanget Ora nyono Kan siapa? saya sudah bilang dari tadi. iya Suaranya bagus Iya. jos kan Nah. bos Catatan sajoningan Dadan lurah Saya marani Ayo. Aku kowe dadi garwa Mergo leher Ning guguk asmara joget Pak Luar biasa. Gog. Nggih, Pak. Nggih. Repot. Mumpung kemringit aja kon mudun. Iya. Mumpung Pokoknya gula gari manut. Lempoh Niki- balikan jalan. Lempoh nanti lempoh. Niki 2 season, Bokma, napa 1 season? Setunggal sesen. Setunggal sesen. Kangge Oh, kalian ini double kali season suara. berapa apa? Tenang baik, coba. Ya. Banyak babone. Kalau 1 season berarti nggak nyampe gara-gara ya. Ya. Lah bintang tamune Be Elisa masa yang babone kon menyat Pak Banyak. Lurah. Nek orang mendem. Niki kutub, orang- niki Cuman kutub. sekali-kali sindanku nemu dompet ora apa-apa. Anu keprine kiye jane apa rembugane karo nyongkon ngadeg ya Bunda Wiwin. Ya, anu sekan Kalimantan. Oh iya. Masa
saka Kalimantan. Sabrang kana mbok reka. Sabrang kana karing ujung Oh, alang jojok ya? mutean. Oh, Ujung jojok. alang mutean iya. Gedene nang kene iya. Halo Mbak Elisa. Halo, Ibu. Aduh, Jan, wong ayu halus banget ya. Mulane si Pak Lurah ket mau aduh, Jan. Anu wis duwe sing tua ya tok-tok ora papuh. Ya manuk manyar sesuai Jawa lah. Nah iya modelnya kayak gue kok. Ya, iya. Ngandel apa ora? Atok-atoknya mau be nyaluk tisu neng ngolepe Elisa. Perhatian nika. Oh iya, Dok, Pak. Tahan. Ramane mak Iya. pada baik iki. Iya. Nggih wong iki anak Elisa, anak Esiana, anak Ervita. Nah, Ya. Ben Erta, Ben Adil. Nah, telu double. Enak, Terus Eminah, ya enak Daimah, Ayu, Rofi, Darti, Ya. Iki sinden Karisa karo ketemu lagi. Iya. Apa yang mudeng? Ervita, kowe Oke. pada baik ayu nek kayak Kowe men aja, Alisa. men pada karo kaya terlapi. Aduh, kayak ngerti lape ke 30 Iya. juta manyang 1.000 ya beda temen adoe kowe. Ora pada usah. pada dilapit tuh aja Ora kayak kue usah Rika kaki iri. bejo kemutan ya ngono to kok Orang kemutan zaman nang isor cipit-cimpilukan ya. Zaman nang pendopo mburitan iku ya. Iya. terus pundi niki Mbak Elisa Pripun, Mak? Nah, ye Elisa karo wis loro engko kae iki. Capi gunung. Capi gunung. Capi gunung. Mlebune esi klasik di sini. Esi klasik nggih Ya. Sing Kowe bisa cilik mendem ora bisa mendem? Ervita mana pinter banget Oke. Ervita pinter banget mendem tambah siji ya Wes, pinter tapi Di jago. maning, main rame. nah ngantel apa ora Jerek kon diganti. Ganti. diganti ya Jengleng. Orang apa-apa di duit. Ih. Dalem. Ki jenggelenge Banyumas Dalem. karo jenggelenge Jogja ki beda. Ya. Mengko kiye nek Rika nang ndi maning nang Banyumasan berarti Rika tiru kudu. Ya. Ya. Sinau belajar ya. Iya. Singau Oke. belajar nyong singau belajar Ya. pengen Ya. Coba. Padangnya pada nang ndi nang mburi ki. Ayo. Jenggeleng ya. Kang. Dus. kaduse maring ndek kae mikir Dus. pemae nah jan wis enteng 1.000 gare maring mburi Saben bengi. Dikal. nyawa Gula. Rika. Oh ya. Rika itu aku kan. Ya. Saben bengi nyawa Ya suarane Rofi. Yen memajang amu karo janur kuning. Aduh sing ngono uget-uget palan jagong Nah, yang pokoke. mending karo kiye malah disangi kanda. Menyat. Ngono, biasa bae ora sandelem nyong bae. Ya sing adil to, Pak. Carane sik nomor setunggal, kula sik nomor kalih ki ya sing adil. Ayo. Nah, ya kayak kiye genah, men. Ngono, diterusaken bejo nyong ora urusan. Ya. Loh. Gentenan. Senin Selasa Rebu, Nyong nang Kemis isor Senin. ora apa-apa lah. Esiana mendem. Kembang wae weton kuno. Menyat. Tak tundet lagi. Pacita.
Yo beda ya jengkoknya beda. Cengkoknya beda-beda. Ora kayak nyong. Ki nek cara wayang wong iki kaya Sarpo Kenoko. Sing guyu nek. Iku ya. Rasa ditambahi pira jane iki nyong ya Allah. Ada pori sepira. Ye. Ngene lah. Ge. Ngene. Kayak bulura becana ya wis ikhlas ya, Bu. Asal karo kowe kae ora ana ceritane. Iya. Bali ya uli lawang aku. Ngerti ora? Enggak. Angger karo kowe, aku karo kiye, karo kowe warna-warna bulurah kiye mbukak lawang kepriwe jajal. Bukan lawang. Iya, aku mlebu ngomong lawang itu dibuka. Pintunya bisa Tapi angger karo sing dibuka. siji kayane, angger karo sing kae ora uli lawang. Yang mana? Gok. Dalam. Angger karo kae lawang. Karo sinangis. Karo sinangis. Pikantuk salam Pak Kades. Ya. Nggih, pikantuk salam niki saking Pak Kades Maus Kidul. Pak Kades Dodo, bau Dodo. Nggih, salam kembali. Nggih. Panas. Panas. Loh. Oh, dia. Bejo garwane wong akeh. Bejo garwane wong akeh. Urung ngomong wis digongaken lah jantung endol Ya, jan. kayak kedobrak. Dadi watu nggih. Jonggrang karo Prabu Boko. Oh, jonggrang. Iya. Nggih. Nek jonggrang karo Boko kan ora seneng lho anu karo buta. Tapi anggar karo apa sih? Anu kuwi ora bisa, dadi ora seneng karo buta sih dadi sengit ya. Hah? Wong ayu wong deblong Enok. Nini Nini Elisa, siapa? Esiana. Gelem ora. Ki mesti pikirane. Esiana. Nah, pikirannya pernah. Aduh Kang Mas, sponte Kang Mas, garwane wong akeh. Ora tahu-tahu wengi ya kenang apa jengkel bae karo inyong. Ngandel apa ora barang anak Elisa jare nyong nyepeti. Angger ora anak Elisa yang digolati Esi, kon bengi-bengi. Pokoknya Esiana Cik. manyuk manyar susu. Kenang apa kesubae karo nyong-nyong kan wong gagah, wong sugih, ora seneng. Kenang apa elik bae. Gagat tuh ngerti deleng sekang sedotan. Angger dideleng sedotan. Wong ayu jonggrang sing nomor loro. Jonggrang saya nomor kali. Iya, ke jonggrang nomor siji. Nomor sijine tapi jelek. Wonten dawuh kacang. Elek. Sawang-sawang slirahmu kok nyeluntrut wae. Nek apa wong ayu? Ngono diplok. Amargi kula menika kapang kalih panjenengan. Panjenengan menika dados laki-laki iki apa? Wong tiang kagung. Panjenengan niku nggih sing adil. Kang Tagak ora adil piye? Kula nggih kepengin Belanjane tak cukupi sak dina. ora mung bab belanjan Kakang Mas. Sing liyane. Jonggrang. Dawuh Kakang Mas. Jarku mau Prabu Boko dadi jonggrang. Hah? Oh si Pak Prabu Boko kae ya. Ae jonggrang loro ya jonggrang loro. Nek jonggrang ora manut karo pun Kakang Prabu Boko bisa nyupatani kowe dadi watu. Pripun? Iya, Kok dados atos? titeni wae. Pambonomu apa? Kowe njaluk apa? Panjenengan menika Prabu Boko napa Bandung Bondowoso? Bondowoso karo Boko yang ngisor dhuwur kacek setitik. Oh nggih. Nek pancen Bandung aku ra seneng karo sliramu. Ora, aku ra seneng. Nek pancen kowe pengen dadi bojoku, aku njaluk Bebono. Oke. Nek tekwe iki ndek kun seneng. Nah, Aku nek ngene sidone seneng. nang apa sing siji cemburut bae? Nang apa? Hah? Aja 50 lah ramane. Lena di Kayak kepengin
dadi patung kayan-kayane ge. Kok titen Jonggrang. patung. Aja ngenyang Jonggrang. Ora kaya sindenku disewiyah temen ya mlon. Kowe nesu wae ning opo? Ya wis Ya, anu kena bejo kena kaya kowe kena beja-bejane nyong kena lah jan. Apa? Ya. Ya Bu ya. Sing penting nang matuli ayu. Oke, nah iya demen. Mulane bojo aja loro-loro, anger loro bingung. Pokoknya jangan lupa. Sing kene sengit kesu. Nggih, Ramane. Nang sebelah kene urung timpani nang kana ujare timpani, mari ngene ujar timpani nang kana. Telu, Pak. Nek telu bersaingan, aku nang kene golek panganan sing enak-enak. Soalnya nang kana wis enak, nek ora nang kana ora betah. Milih sing kana, nang kana lebih enak. enak. Berarti enak. Oh jenis wae yo. Karepun Kakang. Nggih, kula ajeng mboten nesu. Tapi ditambahi. Nek Nyong ora ngajari kaya kowe es. Esiane nyong ora ngajari kaya kowe. Ora apa-apa. Ora ngajari golek jukut tuk mburike tuk 50. Kabehan maksudnya. Aja tuk 50 sing akeh sisan. Mulanya tadi gemeter ku kena dela-dela tuh kene kiye lah. Jonggrang. Apa kang dadi Pak jalukmu, bebonomu apa? Kira-kira apa ya? Apa? Mas Bravo? Ya njaluk beban apa munggah maring anu kowe salon apa kepriwe? Nek jengkel wae kowe tak cipta dadi watu. Patung. Ganjal to. Oh, ganjal. Ganjal to. Oh, ganjal. Kabus. Ganjal to. Kae watu ditakoni, watune kae ditakoni, watu. watu kok ditakoni? Watu iya. Kowe Jonggrang dadi watu, dadi anu candi. To ganjal. Candi Sewu kurang siji kowe. Apa kowe watu? Apa kowe watu? Setengah watu. Kok iso dadi watu sebabnya apa? Aku kurang duit Pak Lurah. Kurang duit makanya dadi watu. Tambah ono Pak Lurah. Tapi kudu cipta maning dadi menungsa maning. Omongin nang kowe. Kula Omongin nang kowe. kudu cipta maning dadi menungso maning. Duit yang enak Elisa. 50.000 bae. 50.000 ganjele. Oh, dadi menungso maning. Ramane, Ma. Anu nun sewu, Mbak Watu. Mbak Watu. Mbak Watu, jangan lupa pendapatan malam hari ini 2,5% masuk kepada. Oh, siap. Nek Elisa mboten nggih Elisa mboten. ya harus Mboten, nggih, begitu. mboten. Elisa kan terkenal rendah hati, rajin nggih. menabung, suka Amin, menolong. amin. Ya tetap sama aturannya. Sama nggih. 25% kata Pak. Iya, 30% masuk. Oke. Saiki gantian. Nggih. Miki aku ditolak, cintane aku ya siki gari gemagus. Aku sing gandrung. Unggah-unggahi mari ki nyong kowe. Nek ora unggah-unggahi ora tek sangoni maning. Tole. Ande lumon. Tamaruna. Yer gede-gede lawae. Ning, pada nyawer ini.
Gog. Nggih, Rampung, Gog. rambung. Aku ya wis kemringit, Elisa Cepet temen ya kaya kemringit. rampung. Iya. Ya. Mas sembah nuwun Ya, Pak Lurah. kesuwun. Pak Lurah. Kuwi ora teki mbuhi ya. Kowe Ya diboe maning lah do nyoba numpak becak tuli melasi. Payung enak aja numpak becak mau ngono lah jaman. payo 50.000. Aja 50.000 lah. Oke. Matur nuwun itu saja. Gog. Nggih. Makasih ya. Aku tak mudun tak medang-medang mbok Oh, kesiana iya, banyu. iya. Niki lanjut malih lagu napa mboten, Ma? Hah? Lanjut maning lagu napa mboten? Ya mangga, mangga. Satu periode nggih Mbak Elisa nggih. Satu periode. Berarti nggak sampai gara-gara Enggak niki sampai namanya. gara-gara niki nggih Pak Lurah. Napa sampai gara-gara? Enggak sampai gara-gara. Oh, gelang kalung Apa? ya. Gelang kalung. 50 Iya. ngene. Yang ngene 50.000 gisit ngene. Ya iya Ustadul beras wingi apa urung? Oh iya ya wis iya. Gelang kalung mau Gelang kalung Mbak Elisa Iya. satu Oke, kali nanti lagi. sama Mbak. Oh iya, ayo. Tadi yang belum jadi, Mbak siapa? Oh iya. Ervita. Ya, Mbak Ervita, Mbak Ervita. Dikancani karo Mbak Ervita. Kelanganane Baberase Mbak Elisa. Gelang kalung. Asik. Matur nuwun Mbak Lasih. Matur nuwun. Siap be, sehat selalu JB. Matur nuwun, Amin. Bisa luar biasa. Iya. Hiburannya wis mandan marem kok disambung maning. Sambung maning ning gara-gara ya kan to. Dong iya. Kok disambung maning ning gara-gara Ning gara-gara. lakone diterus namane Wis lakone dawa. lakone dawa Lakone dawa. Mulane nggo ora ceket-ceket angel. ngerora ceket-ceket angel Ya. mangkat maning Kita mangkat maning kan to.